Jeloki jedor kok nek dicium lho ya awas mas dipasno dipasno dipaso ngono lho malah diteblek ya aku ndak suka lho cium, mas cium jalo diomong ngono lho iki kok geting aku anje pare Ah.
Sik tong kok. Iya. Aku ngerti tukang soteng iki asline nyoteng apa to, Mas? Nyoteng susuku. Nyoteng susu. Etok-etok nyedak barang to, Mas. Masyaallah. Yo dikene lho, Ma. Pripun? Kurang bayar 5000 aku ditinggal melayu. Masyaallah. Tukang soteng kuwi. Ya sing iki yo. Dicegat ning kene iki ning sawah. Seteran, dicegat gini, dek ayo dek melak aku ngono. Iya Mas, timik, tekan pojokan tau Mas. Aku kan jengking lo Mas. Ngene lo dek carane ngono jarene. Delalah apa Mas? Dikei pacul. Kan macul aku, pepesikal ku ireng kan macul gede-gede ngene. Lagi dila, ireng enak apra. Nek kok kentes iku ya. Heeh, makane tak tutupi to, Ma. Oh ngono. Ben aku metu meneh dhewe. Injek aduh cantik sekali ibu dukune. Iku to sing jenenge Ibu Taji. Sareo. Iki kok ini diapa anu wae. Njeh niki alhamdulillah pangandan kekalih sampun waribun nagatas busana Rama. Kula tak mriki riyen. Hey!
Mas. Matur suwun. Wonten menika kagem Pak Lurah, nggih, Bu Sekdes. Kula sedaya mawon nderekaken foto Bu Bayan, Pak Sukono. Nggih, sedaya perangkat. Oh, niku sedaya perangkat nggih, monggo. Desa Sepren nggih, Ibu. Mboten. Kali Krikil. Heeh. Sedaya Bapak Ibu perangkat monggo nderekaken foto rumiyin kalayan putra mantan kali. Nggih, alhamdulillah niki Dhe Mas sama Manggolo kesini semua. Ayo ayo. Turun dulu nih Dhe Mas sama Manggolo. Heeh. Buatan, buatan, temeriki, temeriki mawan buatan apa-apa kak, di sini, juga di sini bisa. Niki sing pundi niki Pak Lurah pun rawo, tereng. Pundi sing Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Buatan Pak Lurah gak wani ngetok wasi. Biasanya biar celoknya moro deh. Pak Lurah, buatan purun, Pak, Pak Lurah. Kok kegetan aku sesuai. Lalu mau coba alas, banterin lagi moro, nopo. Ya Allah. Ini putih Pak Lurah. Yang putih itu ini Pak, Kas, Pak Kades. Oh okay. Niku. Ah Niku. Mungkin dipanggil sekali lagi. Jee. Biar tambah kakem, semangat Pak Lurah. Katur Bapak Lurah, Pak Kades. Jadi semangat foto cestiro kalih teman-teman kekalih. Jee. Semangat Bapak. Yang putih Mas. Nggih OTW ngoten to. Oh niki lho Pak Lurah. Aduh ma gede dhuwur ma. Ya Allah. Sedaya perangkat monggo nderekaken foto. Hidup ora, Pak. Aduh di jeneng para roh kakung serwa tringkang satik terbatan. Bagaten megah perwa wasananing madyo toto adicara pahargyan agung para suci ngeri kalenggahan siang mereka sampun paripurna. Kalomban kanthi lulus raharjo kalis ing sambikala. Ing wasana babilih kidipun kula bakun sajak kirang subasita kirang titi toto atur panete sing tetembungan tansah nglegono nyuwun agengipun sih samudra pangaksa bengi sebisa matur babilih kidipun kula bakun sajak kirang subasita kirang titi toto atur panete sing tetembungan tansah nglegono nyuwun agengipun sih samudra pangaksa bengi mekaten saking kula kalau akhiri billahi taufik wal hidayah warida wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa.